Mbak Tatin. Aduh. Ya ta. Iya ngadeg wae tetep pancatan Bu Yuyun. Iki mesti nek katokan kudu golek sendenan. Nek ora geblak. Kok ngerti? Lho, kula niku ngematke anakku wedok Jawi ya gara katokan iki golek sendenan mepet tembok. Nggih karang nek gemoy niku nggih kudu wonten niku. Oh, Gemoy. nggih. Selamat pagi Mas Gareng Petruk lan Bagong. Pagi, pagi. Masih semangat ya? Harus. Harus semangat. Tapi saya agak kurang semangat ini. Sebabnya? Sebabnya saya melihat di thumbnail YouTube Anda. Kenapa foto saya tidak ada gelungnya? Masa tuh? Dan kenapa itu terus yang dipasang? Oh, lah mbok saya dikirimi fotomu. Ketoke serik karo aku ya, sentimen. Kuwi sing gawe iki Nahwa. Endi wonge bocahe ndi? Ora idene ning omahe kono. Oh ya wis untung ning omahe nek lang kene tak. Lah kuwi fotomu kurang piye no, Mbak? Padahal tak digawe ramping barang lho, Mbak. Maksudnya kan gelungane iki ra ono lho meng ndas tok ngono. Oh, gitu. Heeh apa ora? Lah gelungane iki ning nguri pas fotomu sasakan tipis pas nyanyi campur sari ya. Niku iki jenenge ngekrop iki kekoen dadi gelungane katut kekrop. Oh, gitu. Ngono lho. Weh lah. Apa gelung modifikasi? Walah, iki tak crop ya ketok apik banget ngono ning kene iki. Kudu sing kuwi lho, thumbnailnya, bukan pamflet. Oh, bukan pamfletnya. Iya, nek pamflete wis ayu. Oh. Kuwi pamflete sing gawe Hamid. Endi bocahe? Ning Endi met? Met. kuwi sing dipasang kuwi wajahe Mbak Tatin ning gelungane Lila tadi. Apa ya? Masa ganti rupa ya? Hamid. Mbak besok lagi mbok sing cantik ngono lho, lek Iya. gelungan ki. Nek ngono kirimi fotone sampean dong. Lah itu udah dapat dari mana-mana. Oh gitu ya. Iya, Nggih. kaya mbok liyane kuwi mung kuwi klambine abang kuwi terus. Kayak ra ono gelungane ra ya. Kesane ora tau salin. Lah yo alik banget to yo. Iya. Maksud lah. Jarene si Dene ngon ganti sing rasa klamben maksudnya piye? Ngawur. Ya seneng no aku. Kok malah. Ndahne kaya gajah. Gajah piye? Sampean ngerti kewan-kewan? Kewan? Tak nggih? deki. Apa? Kewan apa sing selalu ngudi kawruh, ngudi ngilmu, sregep sinau? Ayo. Ya ora ono kewan kok Eneng putih kawruh. Kewan apa sing sregep sinau? Ora ngerti? Rapi. Kutu buku. Kok kutu buku? Lah iki kutune iki. Kut Kutu buku. Kewan apa sing tertib lalu lintas? apa? Ora rone. Apa? Zebra cross. Oh iya zebra cross. Lah iya iki gedhekan kuwi akeh nek perkara kewan-kewan iki. Kewan apa sing apa, Mbak? Nek Mbak menawa ngenai Kewan apa sing mesti disalahne ora tau bener? Ayo. apa? Kambing hitam. Oh ya karang ya wis arep S2 dadi pinter bab kewan-kewan ya. Yo. Pak anu saiki srawunge karo kewan ngono ta? Nggih, Kok nggih? tenan ya. Aduh, badhe nembang napa bebas nggih. Oh, nggih. Opening manci goro-goro niku kunjuk sedaya para kadang-kadang panitia. Menika nggih tasih kathah ingkang sami wungon Pak Sigit. Nggih. Menika bapak-bapak ibu-ibu nggih tasih sami wungon sedaya. Mboten ngantuk to Pak Bu? Mboten. Mboten. Badhe nyuwun lagu napa? Heh? Pepeling. Nah. Oh alah. Niki. Pepeling ben dibawani. Oh nggih, panyuwune kathah ya pepeling kok nggih. Ah. Ben dibawani anak-anak neh iki bebareng. Ayo, Melani, Indri, Putri, wong telu ngatet. Heeh. Lila ora to? Lila ora. Kena. Oh. Lah kenapa? Kok siji? Ini yo. Oh. Ayo. Ya berdiri ya anak-anak. Ngancani Mbak Tatin Titot. Iya. Iki. Wis doe tok buket kembang
kok uang barang kok. Semangat yo. Mbak Melani pun ngapalke pepeling bobone. Insyaallah. Insyaallah. Lah pripun to, Pak? Dadi nek ning omah ki karo mbah-mbah karo apa iku kulinakno bengak-bengok. Oh. Ya, tindingane Mas Didik Sendrosanga. Kawiwitan saking Mbak Tatin rumiyin. Rukun Islam mekaten Mbak Tatin. Rukun Islam. Yuk takon iya. Kang lima puniki. Oper Melani. Liyane meneng sinden-sinden aja cemwit, aja disemrong. Yo. Mring para sesama aja diminir-minirke. Ya kan variasi ya ora apa-apa to Pak Sigit. Oh iya. Ya kan kadang miring, kadang lurus Oh, ngono lho. Variasine Mbak Melani iki yang nggo miring-miring. Baleni Mel. Ngono. Katindakna. Katindakna. Kuwi komane kesuwen terus kelangan ngengguwi. Ayo. Mring para sesama. Nah iki. Wah, iya. Mring para sesama. Nah, ngono wae ya. Kon lurus karo Pak Sigit. Engko nek mring para sesama. Sing penting tibane rak ya pas to Pak Sigit. Niki wae tibane gawing. Berarti Oper Mbak Putri. gawing ki apa to? Temumpang ngono to? Heeh, meh guling. Oh, Tumpang ning sithik ning gawing. medeni ya. Ayo, Put. Nganggo sing muni iki. Ternyata si dene Pak Igit ya lucu-lucu ya. Lah iki mikir-mikir dene. Kuwi nek nyekeli on off aja kekencengan, kuwi nyekeli kenceng terus dadi off. Ayo, Put. Aja padha ditinggalke. Pripun, Pak? Biasa. Maksudnya pun bener apa dereng? Urung. Balani. Aja padha koma ditinggalke. Napase dintekke nggon terakhir. Aja padha ditinggalke. Entek ning gonggal pas entek napase. Kemudian nganti gemuceng lagi ya. Kemot gemuceng. Baleni. Aja padha. Aja Cedake miki. padha Cedake neh. ditinggalke. Nah, kuwi pas ditinggalke koma sediluk. Aja padha koma ditinggalke koma. Ngoten nggih. Oh, titik komane iki diatur nggo ngatur pernapasan. Ayo Ndri.
liyane nembang indri ngele-ngele karo lengene maju mundur. Mboten Pak, kula kebelet niki Pak. Pengen apa kowe? Kebelet pipis. Mbok njaluk tulung sing bonang kon goceki. Padane apa? Masa wong wedok goceki? Lah medun panggung niku wonten engko nek njlungup. Ora ngono. Tak iki masa digoceki apane ya? Kowe tak jak omongan ben lali ngenge. Mun siap Mbak Indri? Siap. Siap. Nah, ayo Dri. Rukun Islam niku. Apik iki. Ndek rukun Islam puniki yu. Kelingane i jebule tibane oh puniki yu. Nah, terus ke Mbak Indri. Sahadate kang angka Iya. Nganu lho Pak, rapopo lho Pak. Sing ngendang jaipong kesusunan ngelem apik. Aja sik. aja balem sih Mas Rangga iki ngono kuwi ya. Aduh. Anane Dri wetengku loro, Dri. Pak, anane iso apik kuwi saka luput lho Pak. Aku mbiyen yo ngono kuwi lho, ora dadi-dadi. Leres Mbak Tati. Lah iya, jangan takut Golek salah. bolo. Jangan takut salah, pokoknya tetap pede aja. Lho nek Indri iki ora wedi. Lah, Wong salah terus kok. oh iya ya. Ning kena nggo gayeng-gayeng ya, Ndri ya. Nggih. Nggih. Malah nggih. Jejere Mbak Putri. Nah, ayo Put. Kang keloro salat Sedih rinten ora sunane. Din dene kang ketelu. loro kata ya. Dene kangke. Baleni Pak, Pak mulai elem Pak. Lucu tenan niki. Dene kang ketelu. Golekno bodrek. Alhamdulillah kula enten kancane. Seneng kowe. Alhamdulillah ya Allah. Aduh. Heeh. Melani. Wah. Ya. Wis ben dik aja ditining dik wis ben. Wis keting-ting pirang-pirang menit mosok njaluk tintingi terus ndak aleman. Ayo. Ramadan nindakno poso. Heeh. Ayo. Kaping Pak. Mbak aku saya ketularan ora ya Pak iki? Kira-kira aku aman apa ora kok ya? Biyen. Aja anu. Aku kok dadi melu wedi ta iki? Iki bawa gawat tok. Seneng. Aku dadi wedi ta. Ayo, Mel. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Mbak Tatin kok. Aku dadi wedi. Aja. Kok nek kesetrum. Ketoke wis disetting kok saka kemaro Pak Sigit iki kudu kon kleru ngene. Ora. Ben lucu. Lucu apa ya kleru tenan iki. Pasti disetting kowe kok aja nganti bener ngono. Lanon ning Rukun Islam sampun
Rangga. Oh iya. Aku dititui Mas Rangga. Pepiling karya Ki Haji Anem Surata Swargi. Buka saking kendang takut tak kenong ning yo. Bidadari lenggah, Mbak Tatin sing jumeneng.